warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sama Nia Indonesia. Biacal malam ini. Seneng banget aku Carun. Sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen nawan rata yen mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu Mbak Ayu tak tunggu-tunggu ora liyo mung sliramu ngapusi rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu Mbak Ayu jong guyang guyu pilih murung yen murung tak trimo-trimo gantung neng isor kencur malari ya apa malarindu setina rasane sewindu neng awak marake guru guru semangka numpak aduk karam laku neng ulon wong sabar mesti kelakon wong sabar bapak aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan dikoparing pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawang ngenteke kampung. Iwak
cucung lebu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawang ngenteke kampung. Ayo dari kong lagi sta nyak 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 yeah. Oke okay.